Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nama kula Risa Fadila, absen 19. Sadangunipun kula sampun nglampahaken asesmen proyek wiwit kelas 11 dumugi kelas 12. Miturut kula, wekdal ingkang dipunagem asesmen proyek kirang amargi asesmen proyek dipunlampahaken namung gangsal dinten. Lan dinten saderengipun presentasi kedah sampun ngupload video, PPT, laporan, lan dipunwatesi wekdalipun. Nalika wekdal upload amargi sinyal ical utawi boten wonten kuota saéngga wangsulanipun ndadosaken kanton. Miturut kula, kirangipun wonten ing komunikasi antar kanca damel pemusuhan. Nalika asesmen proyek adhedhasar penyuluhan lan kedah madosi materi lebeting wektu enggal madosi papan penyuluhan lan ngurus konsumsi sakedhik kasekelan. Amargi kirangipun komunikasi antar kanca lebeting kelompok boten wonten ingkang badhe nawikaken griyanipun kagem dipundamel penyuluhan dadosaken nesu antar kanca. Dudutanipun saking panemu kula inggih kegiatan asesmen proyek sasaenipun dipun lajengaken amargi saking kegiatan kasebat langkung tepang kathah kanca lan nyuwun tulung saged dipun nambah wekdalipun. Lajeng saben asesmen saged dipun kelompokaken kalih kanca ingkang benten. Kejawi menika, asesmen proyek dadosaken kagungan bilih kewirausahaan lan pitados diri nalika tampil wonten ngajeng. Cekap semanten atur kawula, menawi wonten lepat utawi kekirangan, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.